Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cak Percil. Saya Tak Kudet. Salam dari kami sahabat Cak Percil CS. Salam Baginjai. Piye mania, Anda sahabat kami. Jangan lupa terus tonton budaya Jawa. Anda luar biasa. Anda masih bersama cantiknya Jawa Timur, bro. Ya cuma neng dong. Apa ya ono nyanyi dangdut karo lungguh. Coba jarake we. Hanson karepno bisa ambiriko selawase Ambiriko tapi kelenti maling ceritane wis beda saikine riko wis sing ono digawa wong monggo Hanson karepno Mas Percil kula aturi minggah datang Sasemoker lho. Baturono joget wae nduk. Ceritane wo tak toleh nengen jebule liwat kiwa. Monggo Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus cahe. Kelangan iso niki wis kembang maneman Loro rasane atimu loro undangan digawa wong liya lilo sing coba kelila kena masih yo apa Hanson rasa masih bersama campur sari jangan ada tulisannya semoga inilah Ya semoga campur sari ngene. bersama Ki Heri Guntoro. Pak Brengos terus langsung karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kelenti maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. Hey
Wah, ya tak sawango kene mane kok. Agek pisan iki awake dhewe munggah barengi sinden kluget-kluget kaya uler. Sinene dihapusi. Tapi ndak apa-apa. Wilujeng dalu Bu Limbo. Oh iya, wilujeng dalu. Alhamdulillah. Panggih kalian kula. Nggih. Sehat? Alhamdulillah. Sehat. Pripun kabare Pak Brengos? Pak Brengos. Lho karo kowe gelem salaman, Dat? Gelem no? Karo aku ora gelem. Ya ora halus awakmu. Nuwun sewu, Nggih. Mbok bilih kula wonten lepat kula. Nggih. Kula nedhi pangapunten. Nggih, nggih, Radi randat niki wau. Lah sababipun apa, Mas? Mancet. Macet tang ndi to? Wis sak lho, mancet lho ora roh kowe awakmu. Lho piye to awakmu? Pasar Blitar Kobongan. Niki wau. Kowe aja sembrono gawe. Pasar Blitar Kobongan. Aja gawe. Ora hoak iki tenan, Bos. Pasar Blitar Kobongan bakul sego goreng. Lu kobong dadi ning isore wajan ngosos dadi kobong. Kene teng daleme Bapak sinten nika? Bapak Sukram, Mas. Bapak Sukram B. Kok enten Bene bene? nyapa? Brengos maksudnya ngoten Bapak. Ning brengose tipis, Mas. Tipis B2 berarti. B2. Dalange brengos sing nanggap ya brengos. Bapak Sukram nggih hajatanipun mantenan Mas Mbak Yuyun Krisdiana kalian Mas Ferry Fitrianto saking Gandusari. Oh sami-sami Gandusarine niki Sukosewu kalih Sumberagung. Niki Sumberagung niki dalah Sumberagung. Bah, Niki kula Nggih. gampang nggih. Mboten ngertos wong kula wau. lha napa mboten saged maca? Mboten ya, Mas. Mboten sekolah. Lah, nggih jenengan sekolah riyin mesti ngertos wong uyung gak kene ora Ya ngerti. kleru. Lah, niku Dalang niku- iki mesti sekolah lho. Lah, iya. Dalang iki cerdas. Lah sing penak dalang enek sekolahe dagelan sekolahe apa jajal kowe pengen ro? Lho awakmu lulusan apa? Lho, lulusan lawang goblok gendeng sik lah dadi dagelan iki. Mangsamu. Iki ra usah ngomongne apa-apa, ra usah neko-neko. Lah, neko-neko Ya piye? ora usah didongakne. Lho ndongakne lho, Cek. Ndongakne sapa? Gus Percil. Piye Gus Kundat lha iki wis ora usah didongakne. Ndongakne karo Mas Nganten, Mbak Yu Nganten uga Pak Sukram. didongakne apa? Lah ndongakne keluargane iso dadi samawah. Samawa, sakinah mawaddah lan warahmah. Pak Sukram wiwit duwe hajat nganti akhir aja nganti ana alangan sawiji apa. Iya. Ndongakne rezekine sing barokah, Amin. sing halal, Amin. sing agung, kena kanggo sangu ibadah ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yes, kowe sing ndongakne Dat aku rasa ndongakne. Jenengan mbok bilih wonten anu ngendikan apa? Wah, wakil sampean, Mas. Wis Oh, aku perkara donga mendonga jan ndak ngerti blas. Loh, lah sampean wakili aku ndonga aku dhewe mlebu penjara ngono iki. Dongane aku dhewe basa ndongane. Ning keunggulane sampean kan internasional ora meneh. Lho, lah nggih, tapi nuwun Lah sewu. ndongakne liyane iki penting. Lho, tane ngono. Nak manten niku tanglet kula. Pripun, Mas? Lek manten dungane. Manten niku kudune apa sing dilakoni, nak wis dilakoni kudune piye? Lah piye? Itu menurut Kamus Percil Mencari Bakat. Nek menurut Niku- awakmu piye? Lho, kuwi enek kamuse. Kamu sih piye? Dadi manten ki apa penak ora penak blas. Loh, dadi manten iki lho penak. Enak dadi manten apa meneh wis nikah. Nikah ki enak. Enak dengkulmu iki. Lho, Goblok. Lah menurutmu? makani anake wong pirang-pirangane taun enak apa? Lah lho koclok. Ya wong tuku no. Lho tuku piye? Maksudnya ngene lho, Dik. Maksudnya ngene lho. Nikah iki enak lho, Cil. Lah, Nikah ki enak. ah ya kawin sing enak goblok. Bocah tengah iki. Bocah goblok kowe iki pekok kowe iki. Nikah karo kawin ki ancen beda. Lho beda. Lah iya kok enake kawin kon ndi? Lho. Enake nikah iki jab disahne karo penghulu, Ya. seksene karo bapak. Ya enake ya kuwi tok. Dieret-eret ini tanggapne wayang. Lah ngopeni bendina basa ana cengelmu. Goblok kowe enak kawin. Piye to, Wah, ya? bocah ra ngerti. Ya nek ngono ora usah nikah awakmu. Lah iya, Kamu wae. lah iya masuk kuwi. Kawin ki apa? Kawin iki karo wedhus. Heh? Kawin iki karo wedhus, kawin. Kawin iki nggih apa ta? Kawin iki nggih apa ta? Kawin ki beda karo nikah. Oh iya iya. Bedane nikah. Nikah. Nikah iki hurufe NIKAH. Heeh. Kawin KAWIN. Oh beda ta kuwi. N kuwi niat, Niat, I indah, indah, K K. kasep. Oh dadi niat, indah, kasep. Tak tapuk lambemu moncrot iku, Mas. Kesetiaan, Oh. A akan, H harmonis. Oh, Nek iya. kawin kaya awakmu kuwi. kok iso aku maksudmu tak tapuk lambemu tenan. K. K. Kulino. Kulino. A. Awor. Oh iya. Iya, kulino awor aku. Iso kawin K. Apa kuwi? K kulino. Kulino. A awor. Awor. W wegah. Wegah. I izin, N. naif. Dadi awake dhewe
kulino awor, wegah ijin ae. Bener. Kumpul kebo. Iya. Iya bener kuwi rada penak kuwi. Kuwi rada penak keadaan. Tapi ngomong lho, kawin iki. tapi wong lak sugih, pengen sugih teko aku, Dat. Apa sugih? Kanigoro saiki sapa sing ra kondang aku ning kono saiki. Dadi apa awakmu iki sugih sak Blitar iki dadi apa? Lin Mas, ya cok cengelmu tenan kowe maksud genah dadi dagelan kok. Dadi limas kok iso. Lha ora genah dadi dagelan kok takokne kucul. Syaraté wong sugih piye? Syaraté wong sugih mentolo. Pah arek iki. Udu njiki mentolo. Udu njiki mentolo. Ditogel mentolo. Mlebu penjara. Lho, ora usah kuwi, goblokmu kuwi lho. Jare mentolo. Maksude mentolo iki ngene lho, Dat, karo kancane aja nganti mentolo. Dadi karo awakmu ngene iki. Aku karo awakmu. Terus awakmu tak jak, mbok tak jak ngulon. Kowe gelem ora tak jak ngulon? Ya gelem lho. Ngulon ning ndi? Ning ngono tak dlesep-dlesep ning ngono. Goblok, munggah ngono lho, Mekah ngono goblok Ya, kuwi lho. munggah. Awake dhewe iki aja mung lak ngindagel tok. Ya, ya. Somben munggah haji. Amin. Jenengan nggih ngoten nuwun sewu Bu Limbo. Iya, pripun? Jenengan napa pengen munggah haji napa mboten? Lek pengen ini panggah pengen, Mas. Lah napa? Kancane nggih munggah niku. Lho gampil niku. Sik. Mesti kanca iki kanca piye? Aku ora genah. Lho kan yo perlu ragat. Wah, alah duit. Iya. Nah, masalah duit gampang, Bos. Gampangnya pripun? Jenengan teng griya kula wong loman sak Indonesia. Oh, ngaten. Duh, tenan. Wong mara tumuk-tumuk ning omah dodok-dodok. Assalamualaikum Mas Percil, langsung tak kei TV. Lho, Ora sombong. isuke dodok-dodok kayak tak kei TV. Momene sore dodok-dodok. Sore dodok-dodok tak kei kulkas rong in. Lah, kuwi kena kabeh. Ora kena wong kuwi reduse cuwilik ngono. Maksude iki ya kena kabeh, Dat. Lah nyatane awakmu nek wong pancen wong ikhlas wong neriman. Iya. Umpamane awakmu wong sugih, paling sugih sak Blitar. Iya ya, Dat. Iki tenan kowe ikhlas. Tenan. Yang umpamane isuk dumuk-dumuk, Mas Percil wonge tuwek ngono. Terus rondo pisan. Mas Percil. Sik. Tuwek apa nom? Tuwek. Wah, ya wes, terusno. Mas Percil, aku urung iso hadang, aku ora bisa maem rong dina rong bengi njaluk beras apa Mas. Langsung tak kei 2 kilo blek, tak kei dhuwit 1 yuta. Berase? Berase 2 kilo tak kei dhuwit 1 yuta. Lha ya ora pamer, Dat, wong kudune ikhlas iki sembarangane. Sore. Enek wong gedhe dhuwur. Mas Percil, kula nyambut sepedae ajeng becek. Alah tak kei sepeda sak BPKB-ne tak kon delep ning KSP, wis genah kuwi. Wis genah. Engko jam 09.00. Mas Percil, kula nyuwun duwite. Tak kei dhuwit njaluk pira 1 yuta, tak kei 2 yuta. Wis genah. Jam 12 bengi dodok-dodok. Mas Percil kula nyambut bojone. Oh, tak bacok cengele lak kaya ngono. Koclok. Berarti ya ora ikhlas. Ya wong bojo koclok ya kowe berarti bojo. ora ikhlas, keikhlasanmu ijek terbatas berarti. Lah awakmu apa-apane? Lho, kowe apa? Dene, kowe duwe apa ora duwe apa-apa awakmu? Lah kowe duwe apa? Kowe ora ngerti aku mobil anyar iki. Oh iya. Umpamane mlaku ning nggonmu, enek wong nyilih BPKB, kok kei. Lho tak kei. Umpamane nyilih duit, Tak kei. lah lek nyilih bojomu. Lho tak kei. Wo wong goblok. Monggo. Bojomu disilih, Monggo. dikone hotel. Monggo. Piye to bocah Iki wong ikhlas. Ora nek kono kowe goblok kowe iki dadi wong. Monggo. Lho bojomu lho, Tet. Silakan. Lho, oleh, Tet. Oleh. Piye to sebabe piye? Lah kowe ora duwe bojo. Lho, Monggo. lho sing ning omah pekor kae dudu kamu. Lah ya ning omah ning kene kan ora duwe. Oh iya ning kene ra duwe. Tapi nuwun sewu, Bos. Iya, pripun? Nuwun sewu mbok pilih lho niki, mbok pilih kan niki jenengan asline pundi nuwun sewu? Kula Kediri, Mas. Wah, Kediri nggone wong takwa kuwi. Tahu. Oh, ora ro kowe. Lah, Ora ro. lah, iya. Omahe ora ro. Nyapa? Cecek semampir lho. Wah, celak semampir to jenengan. Sanes. Lah. Baladewa. Wah, wis nyelot towek lah ngono kuwi nggone jenengan niku. Oh, Kediri nggih. Nggih. Piantun Kediri. Kediri niku kondang napa ne mbok pilih? Tahu. Nah lek nggen kula niku kondang santet. Heh, ngawur kuwi. Lho iya tenan. Aja mbok kondang-kondang. Lha lak percil iki itu persatuan, cil itu orang cilik. Dadi persatuane wong cilik iki ya aku kaya iki. Loh, terima kaya ngono kok apik to jenengmu. Lah jenengmu? Lho jenengku Kuntet. Kun, dua suku kata. Ya. Kun dengan tet. Kun. Kun orangnya tekun le. Tet, nyantet. Dadi tekun nyantet ya awakmu kuwi berarti. Lah niki contene niki wonten teng wingking niki. Mbae santet. Kowe aja nyantet-nyantetnya aku. Lah nyapa to? Kowe tak santet tenan kapok. Lah nyapa? Kowe tak santet tenan kapok. Lah kowe lak gelem padha Banyuwangine lho. Tak leboni radio lho weteng. Ora apa-apa awan tak setel monata. Dadi koweri akhire sing nyanyi Sodik kuwi seneng aku kuwi. Tapi nuwun sewu. Lah mbok bilih Mas Kuntet niki ngertosi napa mboten ngertos napa-napa, tapi lak kula ngerti apa? Duh, sembarang ngerti. Iki mulai kuwi.
pecel. Lho, kuwi Wis ngerti kuwi pecel. Kibot. Pakai nada G. Umpamane G ngoten mon. Kula niku olah vokal Bos sakniki Bos. Oh, ngaten Mas. Teng griya niku ngedekne sekolah vokal alit-alit ngoten. Oh, Nggih, syukur. bener, Khusus bener. khusus arek bisu terus gua pilih. Mboten guyon. Iya. G pakai G. Hei. Lah jenengan wau nyuwun Mbak sinten nggih? Wau sing Mbak Jana. Sing Iki lho. Mbak. Sinti punten? Mbak. Iki lho, ben gak kecilik rene ta wingi. Ada kan, Dok? Cek, Dok. Ya ampun untune dikai pager. Untune Ini Mbak, ini Mbak. Kuwi ora dikai pager kuwi apa ora blero mripatmu ki ora pager. Lah apa? Aku pines. Oh, Pines. Ini sayang. Namanya siapa sayang? Yana. Apa nih? Yana. Oh, Yana. Yana siapa? Yana bisa. Namanya itu loh. Kamu jangan gitu Yana sopo enggak? Kenapa? Enggak, namanya siapa Yana? Yana. Asli mana? Asli Tulungagung. Tulungagung. Hobi. Hobi saya Daan. Loh, hobinya. Saya enggak penak iki omongane. Lah kok kaya ngono. Hobinya apa? hobi saya tidur. Turu. Heeh. Lembok ayo. Lah hobi lah aku ya hobi turu lho. Lah apa tanggapan Tapi terus aja ajak non saya hobi tidur. Cita-cita ingin jadi istrinya Percil. Oh iya. iya. Kok nakoni cah wedok ya kaya ngono, ora kaya ngono nakoni cah wedok. Lah piye? Piye? Sayang, lho lah yang lembut. Iya. Sayang. Heeh. Namanya siapa? Yana Kesini sama siapa sayang? sama dalangnya. Oh. Sudah punya pacar belum? Belum. Oh, bagaimana kalau pacaran sama Kuntet? Enggak, ya udah enggak apa-apa. Oh iya. Ya rong rupamu kayak Big Sean dadi ya ora gelem bocah. Mbak Yana, kalau lagu itu kesukaan lagu apa? Mohon maaf. Lagunya Pantai Klayak. Apa? Enak apa, Dat? Enak apa? Susi. Enak apa, Dat? Dat, Arek ngisrul. enak apa, Dat? Sapa ngesro? Aja ngono ro, Rek. Aja lek. Wani karo Percil, wani nek karo Kuntet aja wani kowe. Aja ngesro. Iya. Ngesro arek-arek mangsa. Iya. Nun sewu Mbak Yana. Tibane njogo gelas. Oh alah, ngeteri gelas wis ngesro. Kaget aku. Ngeteri gelas yo kaget. Lagunya apa? Pantai Klayan. Goyang bisa. Nggak bisa. Oh iya, saya sini. Diajari, Ya, Pak. jajal. Goyang sik. Jajal sik ya tak delok sik. Bocah iki kena diajari apa ndak iki dadi rada padu. Nah. Wis merusuh kowe iki bocah. Mbok kan nyapa. Ndak nyapa-nyapa. Aku bururuh iki lho, Cil. Nyapa? Cah wedok kok iso tatoane gambar ceriping tok iki lho. Kuwi kadas goblok. Anu. Guyon. Iki lambemu lho. Iki jane gendeng apa ora to iki bocah iki. Nun sewu ya, Mbak. Ke Pantai Klayan. Coba itu dah. Tulung sawangen. Ya coba dulu, coba. Sidik ya. Nah. Sitik ya? Sidik. Alah. Tidak pada marah. Alah. Apa dat? Apa? Ngamuk. Kok iki sing kok tipe? Ya. Bocah lugu. Iya. Bocah lugu rong apa-apa. Ancen lah. Ayo jolong sawang. Sepiro Mas Ada? Samine. Maksudnya nadae. Tulung. Alah. Tulung sawangan. Masuk Rono. Iya. Sawangan aku. Sing nandang rindu. Yes. Ini Mbak, sampean lak nyanyi koyo ngono kuwi ku ora payu. Iki suarane apik. Ya suarane apik tapi Lah terus mbedheker piye? koyo PLN apa ya apa nek wong ngelok. Lah terus kok kon piye? piye? Iya. Tulung ya. Tulung sawangan aku sing nandang rindu. Lah iki Masa molat-molat kaya ular keket. Yo, iso ora jajal iso ora. Ngancane gen aku ki audisi bocah mini-mini iki. Jajal. Tulung karo ngene. Tulung ae. Ayo. Ayo Bang guyu lah, tak rapi kabeh. Guyang guyu. YouTube. Ya. Tulung sawangan. Aja meneng. Lah, Sawangan aku. yo iki
trimo. Ngene no. Nah, dadi ben enak. Anu nyuwun sewu dalang jenengan debok mawon nggih mboten. Oke. Nggih. Mengikuti anu. Nyuwun sewu. Kalau gini tuh kan mengikuti syair. Lah, mengikuti syair, harus mengikuti syair. Oke, oke. Niki kula cobi riyen, Bos. Monggo. Lah mangke lek mboten kula cobi terus akhirnya elek, lah engko aku diseneni sebagai pelatih kula niki dalu niki. Iya. Latih. Latih lho iki. Pelatih. Ayo. Tulung sawangen. Ya, coba dulu. Iki kok ngarep. Kok ngarep lah kok mburi apa gelem kowe? Rada maju, rada maju. Cah rancu. Terus. Maju rada rono. Kejelungup goblok kejelungup ayo. Tulung. Ayo. Tulung sawangen aku. Ngene no. Nah. Sing nandang rindu. Oh tulung mulia senajan sedih. ngene no. Aku istrimu. Estrano. Terus. Sap. Ayo. Samar ati iki samar yen nganti kowe lali janjimu ning pantai Klayar. Apik ora? Apik, tapi jogete rong roh aku. Jogete piye? Jajal joget to. Sembarang wis nyanyi niki. Tulung ding tuk ding ngentak tung jentit ngentak tung ngene Mas ya. Sok iki kendang ono jentit barang iki. Ayo tulung coba. Jentit. Ayo joget to. Sawangen aku sing nandang rindu. Kleru. Ngene lho Mbak. Tulung sawangen tak tuk ndang tuk ngentak tung ndang tuk. Jajal ayo. Dase tangane ning kene. Dase ning kene apa manyon. Dase ning kono tangan. Tangane. Dase ning kene mosok dase ning kene, tanganmu ning kene. Ya. Ini miki sing kene sayang. Rada rene lah, rada ndek, set. Iki rada mundur. Masuk. Lah, Enak, Bung. enak. Ayo, tulung. Ayo, jal. Tulung sawangen Jono. Maju terus. Sing nandang Ton bener ton. oh tulung mulia senajan sedih aku istrimu. Sae, Bos. Niki berarti sampun lulus. Nggih. Niki langsung mohon nggih. Nggih, monggo. Musiknya ndak usah nggih kotekan kene, dangdutan kene. Terus musiknya kayak kokon piye? Alah jarang. Rek balik wis balik. Musiknya ngerokok wae, sing kene tok wae nggih. Ayo. Langsung nadane sakmono jajal. Ayo, Pakde. Ngosok iki, Gun. Tulung sawangen aku Kotekan, sing nandang rindu. Kotekan, Pak. Oh tulung mulia Samboyo. senajan sedih aku istrimu. Samar ati iki samar Samboyo. janjimu ning pantai Klayar. Samar ati iki samar yen nganti kowe tega ninggal aku ganti pacar. Aja guyu. Oh,
Samboyo. Hey. Oh. Hey. Ho ah. Tanganmu no, jangan ngalih-ngalih. Tunggal tesian. Oh, ngoten. Tasik lulus tunggal. Monggo wonten gangsal niku. Wonten gangsal tunggal kalih 3 Cobis tunggal sekawan. Wah, iya pocok wedi dhewe kuwi. Niku mangke mawon. Kuwi mertandakne subur sehat. Subur sehat Mboten alhamdulillah. ngoten Mas, wong Kediri terkenal tahune. Lah nggih. Tahu Kediri jan mantap Mas, Nggih. gede. Gede-gede nggih. Lah nggih. Wah, lah iya iki lho. Berarti tahune gede ya. Iya, ora ning ngono Mas, kono ki tahu takwa ki mesti gedhi tur kuning. Loh, nyerung mumuh. saiki tak takoni. Nyapa? Bedane apa tahu karo bokong? Loh, goblok kram bocah-bocah iki. Ya tahu ki panganan nak bokong iki duduk. Lah ya tahu Lumrah kuwi. Lah piye bedane? Tahu Hah? nek digoreng, Hah? diwalik ya tahu. Lah lak bokong. Bokong diwalik ya Oh iya. Mana tahu karo bokong ora tak tahu. nek tahu diwolak-walik pangga. Tahu. Nek bokong diwalik. Ya embuh. Ya tak. Jangkrik kuntet wis teko kono to. Ya tahu. Ya tak, ya ngono lah. Ya lah, ya goblok. Lah Ya lah tahu diwalik. tahu, Lah tetep lah tahu. bokong yang embuh. Cara Jawa iki. Ya kita jajal diwalik apa Iya, iya. sidane? Apane? Ora mesti. Tahune sing diwalik. Tapi nuwun sewu, ini cuma satu yang lolos. yang lolos. Belum yang lain. Yang lain. Ya, coba monggo Nggih, monggo. ngoten nggih. Niki mbok pilih sing jenengan sing milih mawon. Kula tak mboten usah milih. Lah, kula lek milihke kok ndak kliru. Niki riyen nggih, sing niki riyen nggih kula. Ayo nduk. Ayo. Sepoton aja, disepoti sing apik ya. Nah, iki lho. Bah, delok gelungane lho ya. Ya. Gelungane. Nyapa? Nyapa to sebabnya kok gelungan iku mesti bunter? Lho, ya sebabnya bunter ben luwih apik, ben luwih halus. Wis keliru. Lah nyapa? Nek kotak mesti koyo tahu. Iya, kaya tahune sepojokan. Tahune. Nun sewu, Mbak. Nggih. Pareng asma sinten nun sewu? Ida. Ida. Ida saking pidalem saking pundi?
Blitar. Blitar mriki mawon. Nggih. Tesih senggel napa sampun gedabel Mbok Bilek? Lah kok dabel. Piye ta? Tasik single napa sampun anu ngoten lho Mas? Single nggih? Nggih. Alah nggih ampun. Alah. Jenengan nyuwun napa nuwun sewu? Nyuwun napa? Tapi kudu ngerti lah, ngerti apa wong nembang, wong Nyanyi. meguroni karo vokal, Iya. kudu ngerti angka 1 piye, angka 2 piye, angka 3 piye. Lah maksudnya piye ta? Carane Ya ya? carane kudu ngerti. Carane piye to Mas? Masa wong urip ning alam dunya ya kudu ngerti. Contone iki. Angka 1 piye, angka 2 piye, angka 3 piye. Lho, angka 1 piye? Lho angka 1 sret. Lah jangkrik. Iki tegese iki lho ning Lah nyanyian. iya aku ngomong piye to? Angka 1 Wong piye? urip ning alam dunya masih wong nyanyi. Iki carane piye? Angka 1 piye, angka 2 Loro piye, angka 3 telu piye? Angka 1 sret, Sret. angka 2 ngene, angka 3 ngene. Lah iya. Bocah TK ya roh goblokmu lho. Nek ning ndi sak dunya ya Nuwun kuwi. sewu Mbak, mau lagu apa? Mohon maaf. Manut. Aja manut aku lak kon nyanyi Papua kapok we. Iso ya lagu Papua kowe. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Jenenge sapa Farida. sayang? Aduh, Say, duh, karo cah wedok iya dirayu sing apik. Ya jajal kok lek iso Sayang, jajal kok lek iso. jenenge Ida Mas. Ida. Sehari tak bertemu kamu. Kleningan piano Mas, piano. Jajal ben rada apik lah. Iki Big Son ben anu iki ben Sapa Big Son? awakmu iki. Apa ora iku wis pancen kaya Big Son lho. Jajal kowe jajal lek iso rayu. Sayang, betapa cintaku padamu. Seandainya aku jadi lintang, kau jadi bulan sayang. Aku tak bertemu dengan dirimu 1 jam saja atau 1 menit saja, bagaikan kaca jatuh di batu sayang, berkeping-keping hatiku. Iso ora? Iso ora? Lah mong jatuh tok sayang. Kamu mau? Gak. Loh, nyapa kowe sing nyauri ora idoni tenan kowe malah. Iki nyauri sayang. Iya. Andaikan kamu menjadi burung, Apa? Burung. aku pasti jadi sangkarnya. Wah, Karena kamu mesti tidur dalam sangkarku. Loh, iya. ngrayui ngono. Sayang, Sayang. seandainya Nyapa kowe ngawarahi aku? Kowe ra iso mare kancane. Sayang, apa? seandainya kamu jadi wayang, aku pasti jadi dalang sayang. Kamu tahu karena apa? Kenapa? Karena kamu pasti saya pegang terus setiap hari. Saya encepkan di tebok. Encepkan di tebok ya apa bahasa apa? Encepkan di tebok. Jajal. Encepkan ki apa? Lah aku ora iso bahasa Indonesia apa kok iki cah iki. Sayang Andrianus. Siapa jenenge? Sopo ngawur? Sopo? Yo mbok sapa Siapa dhewe? jenenge? Farida. Sini dekat sama abang sayang. Abang ijo lampune disco ya kowe kuwi lho jare. Kowe mbok abang nyapo celuk abang barang mbok emas ngono ae kowe. Bukannya titik yang menjebatkan cinta. Sayang, tahu artinya? Bullet point itu apa sayang? Apa? Isinya tinta sayang. Bukan titik yang menyebabkan tinta, tapi tinta yang menyebabkan titik sayang. Bukan karena kamu cantik hingga aku cinta, tapi aku cinta hingga kamu kelihatan cantik sayang. Pengen. Ngeleh. Opo kuwi? Sayang. Kamu apa? Pulpen apa? Bolpen. Kamu tahu? Kamu tahu spidol? Pedol ya apa? Alah ya bene to, ya gawe kancane ya gawe. Bener masane awakmu tok wis iso gawe. Kamu tahu spidol? Tak oret-oretkan sayang. Meneng kowe nek kancane gawe ngrusui wong awakmu gawe aku meneng. Sonia. Nyadi yang kulmu. Sayang, kamu tahu spidol? Dalamnya apa? Dalamnya apa? Dalamnya ada apanya? Tinta. Hah, itu pulpen. Lah apa? Spidol lah. Piye wis saiki? Nek gak tinta berarti ya mangsi. Mangsi. Oh, mangsi. Gitu ya. Engko lah tak tekoki, kamu dalamnya tahu apa? Mangsi, Mas. Gitu ya. Ya. Iya. Nah, kelingan. Mangsi ya. Sayang, Iya. kamu tahu dalamnya mangsi? Sepedol. Sorry. Ancen aku ora tau ngrayu langsung tak tuku ngono sayang. Iya. Kamu tahu spidol? Dalamnya apa sayang? Mangsi. Tahu apa mangsi? Tahu? Enggak. Mangsi tahu? Enggak. Enggak tahu. Dalam mangsi itu warnanya apa? Hijau, merah atau hitam? Kamu minta yang apa sayang? Warna merah. Merah. Karena aku berani mencintaimu sayang. Warna merah itu warna yang sangat berani. Kamu berani dengan aku? Enggak. Bener.
Timbangane kecek timbangane kecekel polisi. Awakmu merah kok berani. Lha iki wedi cekel polisi lampu merah mesti mandek emoh. Iya. Aku nggih lagu gah aku, wak kalah aku lak ngono ki. Tapi lak lagu aku menang. Ayo lagu apa? Asu. Sorry. Sorry dat. Dagel yo dagel aja kaya ngono. Yo salah gune lah guyon. Asu karo kancane. Guyon dat ngono asu. Yo dagel duwe tulodo lho, Cil. Iya. Celukane Gus Percil, Gus Kuntet omongane asu karo wong. Aku ki menungso bolongne sak asu aja kaya ngono lho. Iyalah lah kuntet Aku nyapa. yo nesu-nesu ngono. Aja dat ngono. Ya kowe dhewe Karo mangsaku ngono. Iya sesana. yang klek. Aku lara dingenekne. Ora sang guyu sampean aku nesu tenan iki. Ya bene. Aku mbok lani asu. Matur nuwun. Nesu wah, goblok iki. Bocah pekok iki dilokne ora nesu terus. Masa aku ora nesu. Sayang, Iya. pakai lagu ya. Iya. Kamu minta lagu apa? Banyuwangi apa India? India juga boleh. Dia ya apa ya iso kowe. Tumiho? Tumiho. Tumiho. Aku nggak mau Tumiho. Apa? Wis gelem ae ditumiho. Hah? Nyapa? Pokoke gelem kamu ditumiho gelem. Wiro najane. Mengapa? Itu kuwi. Tumiho. Dene teng ngono aja. Ngarepe berat gadat. Tresnaku ya mung sliramu bocah ayu aku tresno kowe. Pedhot kowe. Aku tresno marang sliramu bocah ayu aku tresno kowe. Tumiho. Hari tumiho. Cindaki. Habi tumiho. Janabi Mera Janabi Meri asiki. Habi tumiho. Hei, rada usuk kendok. Hei, lah ya ngono. Wong idan. Laya lah kok ngene anak teronge. Wong ngempet HP rat. Laya kok krotok-krotok. Kuwi ora terong kuwi. Apa? Peniti. Ya krotok-krotok di sikil. Nah, lagunya Tumiho bisa. Kalau enggak tuh sayang dua bisa. Sayang dua. Sayang dua. Nadane jreng ngono tok. Ya, sayang dua ya, Mbak ya. Nadane Coba rungon. Itu dah. Dat. Kenapa, Dat? Dat. nyumet rokok jaru arep ngobong apa? Iya. Sem. Nyumet rokok. Kaget tok. Nyumet aja ngono lho, ngadep aku kaget iki rokok bongan. Iya, ngaco, Cah, ngaco. Ngaco, jangan gitu dong. Jangan gitu, Cah. Nyumet rokok ya omong-omong. Mangsamu. Ya. Sayang dua. Coba rumah. Ayo, coba dulu. Coba. Ini nih, tawarin langsung. Coba rungokno. Tembang kangenku iki. Gini. Terus Pegang tangan ya. Tangan gini kan. Hayya ala sholat. Jangkrik. Coba iki lho tutup kuwi, kudu adan goblok. Coba. Lah. Kurang dur. Kurang dek. Nah, kurang dek. Nah, ya iki lepas ya. Ya coba. Coba rung. Ayo. Coba rungokno tembang kangenku. Ya, iso. Dewi Samara. Asmara. Ayo. Aku sing Teli. wis bisa. Anu
langsung aja. MC Nono, MC Nono. Hadirin, selamat malam, selamat berjumpa dengan hadirnya Kire. Maksudnya Lah nyapa ndudeng aku kowe iki koyo rumangsaku. Wong kowe iki MC Elektron 250 kowe iki. MC koyo aku lho. Ki Heri Kuntoro. Dengan campur sari. Ki lho enggak ada. Udah. Kuntoro Laras menghadirkan artis-artis yang sangat cantik sekali. Untuk itu ada di proses sekalian. Yuk kita sambut bersama-sama hadirnya. Lambemu lah. Ora orang Jawa. Yo, mari bareng-bareng masuk bersama. Ojo gelem. Bareng kok. Lah nyapa? Lho sitok-sitok no. Bareng apa ora ambruk iki? Deloke lho goblok. Yo, bareng-bareng masih bersama campur sari kita sendiri. Masih bersama Mbak siapa? Farida dari kota di Surabaya. Desane apa? Wah, dayo. Tuh, ora pantes we. Ora pantes dadi artis we. Lah Masa nyapa? yo mari bareng-bareng masih bersama Mbak Farida dari kota. Jeding. Ya diganti kowe iki kok. Hei, Duli mbok ya ora pantes. diganti ora usah jeding. Apa? Yo, bersama artis Farida dari kota toilet. Ini ya. Yo, sing rada sing apik lho. Oh, mboten sakit Mas niki Mas. Kayaknya selangsung yo, masuk masih kita masuk Mbak Farida dari mana? Kota Jeding. Lah terus Langsung. Yo, langsung saja. Sayang, dua masih bersama Mbak Farida dari Gunung kuwi. Yuk. Tangannya. Coba rungokno tembang tanganku iki Kangenku iki. jauh asero dulu aku isih obat sejono
ning kene kita akan selalu berpadu cinta bunga hatiku seperti hatiku hanya dalam mimpi. Ah, tenang. Suarane penak, Sehat, goyangane sehat. nggih sehat. Saya sedanten. Iya. Wah, jan hebat-hebat iki wis. Namung tasik kalih lho niku wau. Sing Pirang pundi, tiga nggih? lho. Niki kalih niki. Nggih, niki pun. Dereng. Oh, kalih kula dereng. Mangke mohon gampil. Niki riyen Nggih. mohon. Oh monggo. Kula celong-celong ngoten. Iya, enggak no. Nggih to, mboten ana apa nggih? Kula Monggo. celong-celong. Ayo nggih. Penak dicelong-celong. Celong-celongi basa ndi ya? Celeng. Maksudnya di loncat-loncat ngoten lho. Ah, nggih. Kersane mboten. Monggo mriki, Mbak. Nun saya paling asma sinten, Mbak? Truk. Mbak Susi. Susi. Oke. Cepoti, Spot. Wah, iki ketoprakan tadi kita. Kakang Pertih Badik Madrid. Cih. Oh, Madrim nih. Ini musuhnya SpongeBob nih. Tuk. Lho, mandeknya enggak enak to toprake macam kuk ngono tok. Garap kok. Oh, garap nggih. Diajeng kencana wungu. Wonten katimbalan dawuh Kang Mas. Genah iso toprak iki. Genah kuwi dadi apa kowe? Kowe iso Hah? matur kencana wungu. Hah? Dadi apa? Aku ta? Anu, apa ki SpongeBob? Apa hubungannya SpongeBob karo kencana wungu? Ndak kena. Lah, Superman. Loh, Superman goblok. Masa lek kene aku damar wulan ada ya. Nah, kuno kencana wungu ya kena. Apa kunut anu apa ki jenenge? Kuno ngunut. Ngunut anu wis apa ki? Waito. Kowe to. Diajeng. Lah awam kudu jenggo. Oh, Cinggo. Oh iya, oke. Dayo, Dawo. dulung. Iki ngono ning kene bojoku. Nggih. Ayo mlaku ana ing taman kaput. Napa saged jenengan mlaku wong mlakune jenengan stroke? Tak idoni lho malah truk-truk Lah mlakune menak jinggo piye? ngene lho. Lah iya. Oh, tapi ora truk kuwi ajene. Diajeng wae to. Apa lurai apa? Kuwi lho goblok sing tak tekoki lho. Itu aku to. Diajeng wae to. Muni ya, dawuh katimbalan. Dawuh katimbalan. Bocah ayu bocah dena. Injih. Aku suwe ora tau mulih iki ketemu karo awakmu. Kangenku setengah mati. Kangen to lurai, kangen. Kangen. Dawo lurai. Dayo. Dawo. Godhong waru bolong-bolong. Bojo ayu moblong-moblong lurai. Godhong waru bolong tengahe. Bojo ayu lulare. Ora tau sapa omah. Dayo. Dawuh aku goblok. Wah, bocah iki cengok bocah. Lurai. Apa dayun? Lah, Nyelot cuwi kok nyelot ganteng lurai. aku kok mangsa. Irunge lurai. Kaya apa? Irunge sampean kok kaya sokle. Aja ngelokne ngono ndang aku iki bosmu. Diajeng. Wae to. Puyengan ning jero. Rodok rene wae to. Injih. Aku apene budal ana ing mataan Majapahit ya. Heeh. Aku ape budal ning Majapahit. Ya, Pak. Ya, Pak. Ora apa-apa timbangan masuk angin. Aku. Aja guyu. Iki Lurai. Ya, Pak. Napa jenengan mangan bothok simbukan lurai? Ora goblok gambas. Kok sengah? Diajeng wae to. Injih. Aku apene budal ana ing Majapahit. Waduh. Dongak-dongakno bojomu slamet ning dalan. Injih. Ngono ya to. Engko lek teko kono aku kirim BBM. Oke. Ngono. Kok BBM? Engko WhatsAppen Oke. foto wae. Oke. Biasa aja. Angkat. Diajeng wae to. Aku pirang-pirang dina ora tau cethuk awak. Kowe seneng apa ora? Ya seneng. Seneng apa ora? Seneng
Sik ta. Kok gak penak to iki bocah iki? Jak omong-omongan kok ngeget-ngegeti kancane. Gak awakmu aja ngeget-ngegeti. Bahasa. Tok. Mene tok. Waito. Waito. Aku apene budal. Aku dongano bene bojomu selamat. Selamat ya. Apa enek to waito kaca slamet iki apa enek? Tindak saniki to lurahe. Aja saiki. Aku tak pamitan karo bojoku Oh, sing nggih, ayu nggih. dhewe. Waito. Injih. Dongano ning dalan ora enek alangan sawiji apa. Iya. To. Iya. Iya bojoku sing bagus dhewe sing gregetne piye? Iya, toh. Sama nyuwun apa? Aku ora njaluk apa-apa, aku mung njaluk Oh, donga. njaluk. Gak iso. Gak kena jatuh prantet. Kleru. Gak kena jatuh praan jebule. Diajeng waito kuyang. Ngene lho biasae nyapo ta. Biasa lo malah Anu diajeng bagus. ngata. Apa olane pecicilan? Dina kalenggan iki Kang Masmu budal tindak ana ing Maja wae. Tapi aja kaya ngono. yo lah. Mamula dina iki diajeng kuwi tak tinggalake lho diajeng. Diajeng waito. Nggih. Hei diajeng. Aja ngono tet mesakne mangsamu wis ora usah Pak, ora usah. Sampeyan ki wong latah malah mbok ngonone ora penak mangsamu. Wong enek benakne kabel lho. Wong enek benakne kabel lho. Lah kok iso jempale iki benakne kabel bocah iki. Wong enek tukang son. Benakne mik lho. Ayo kene. Ora apa-apa ayo. Ya kan. Nuwun sewu niki mboten usah topraan. Anu, Mesakne mangke wong latah kok ya. Dadi paribas. Jarak. Dadi paribas. Nyapa. Wong kowe iki enek wong kowe iki lho merusut iki. Enek-enek. Kok iso sajaran lho ya kaya ngono ta. Kok ya ngerti. Lah nggih apa sajarane sakmono kuwi kan ya ora ngerti. Loh, penyanyi kan enak sing ngono. Iya, ini lho Mbak. Mbak Susi pindah lho teng pundi Nur Sewu, Kula Mbak? saking Gledhuk. Pundi? Gledhuk. Gedung. Nggih. Gedung mriki mawon. Sanan kula. Sanan kulon. Bentar, nggih. Anu dugi mriki jam pinten Nur Sewu? Wau jam 6:30. Pertanggapan apa? Pertanggapan kali. Dikapane kuwi mau, dikapane. Hei. Sini. Sini. Lah kok bar tambahan kok iso umbah-umbah iki ya. Ayo nembang. Ayo nembang. Nembang. Aja dolanan. Gini. Nembang ayo nembang. Ah, Wis jane ndak nembang. Nembang apa, Mbak? Nembang. Aja kaya ngono, awake dhewe iki nderekne karo Ki Heri. Ki Heri. Ancene dalang Heriko. Iya, nuwun sewu Mbak nembang nggih, Mbak. Lah, Mbak kok nembang kok nesu Gini. to. Ya. Nembang Banyuwangi napa? Banyuwangi. Jawa Tengah napa Jawa Barat, Mbak? Nembang apa? Nyapa? Wis ora nyomongne kuwi aku wae. Nembang napa, Mbak? Nembang napa nuwun sewu? Apik. Banyu langit. Kembange apik, mawar indah. Jan. Kok kancane iso disebul. Moro coba nembang Banyu Banyuwangen langit. Oh, Banyuwangen nggih. Nggih, Banyuwangen. Oh, Banyuwangen, Mbak. Jenengan nyuwun napa gelang alit? Napa sing gawe gamelan nggih? Damel gamelan nggih. Nggih, Oh, dipadu siap. sama musik. Ya, ayo. Lalat. Alat. Nuwun sewu sing damel gamelan napa, Mbak? Nggih. Napa gelang alit? Nggih. Gelang Saged alit. napa mboten? Nggih. Nggih, cobi selindro. Wah, enek sing ceblok lho. Wah, enek bocah mangan mboke tet. Ndi to? Lho kae mbok. Hei, ndi? Oh, ngemik. Oh, alah, ngemik ta. Mosok ngene rumah aku ket pakot. Ngemik. Jari Masa kok dicowakot ngono, Mas? Diancene asi itu perlu. Ya lho dicowakot ngene rumah saku. Nembang napa? Gelang alit nggih. Nggih. Wis kelakon niku to, Pak. Nggih. Jenengan jogete saged. Mboten. Ini kula Iso warai. iso ini ngemik barang cilik. Wis iki lho diwarai kok malah. Wis kelakon semene wase. Konyori koketian. He Ngoten Mbak nggih, mawon nggih. Hmm. Nggih Mbak nggih. Nggih. Jajal Jogetnya biasa-biasa. Joget. Aduh, Jogetnya biasa. kowe nyanyi.
wis kelakon semene lawase isun yori kokediani hae Ngoten nggih. Cobi mriki Pak. anu Kok wis aduh. miknya taruh ning ngisor di bawah miknya jangan di situ di bawah sana Taruh di bawah. taruh di bawah nah Mriki. Wis kelak ngene lho, Mbak. Ndang to. Lah, hop. Rada ndek. Hop. Ayo. Wis. Alon-alon ya. Delang ngene, Mbak. wis Tadi. arek iki lho Wow. Wis kelak. Pinter. semene lah Ayo maju. masih Lah. isun yori kokediani Awas. Lah, kurang ndek. Dadi aja mbok ndalne ngene. Nek mbok ndalne balik konomu. Wis kelakon. semene lah wasi isun yori kokediani Ngono lho, Pak. Dadi aja mbok ndal to. Lho mendal. Dal ku nyetel anune pire barang angel. Ayo. Wis Kelakon Ah. semene lah. He up maju. wasi Tolak-tolak. Lah kaya maling lah. isun yori kokediani. Awas. Oh. He ah. Lah pinter. So. Saya bos, pun ngertos niki. Bos. Langsung mawon nggih. Nggih, monggo Mas. Yuk, 3 2 1. Iki mau judulnya ya. Siarne oh iya wes. Siarne sing gawe iko, ki gawe iko. Lan nyarne. Mah ikomu kok kecantol. Buat kancane gautine. Yuk, masih kowe apa piye? Jajalan sampean ae. Gau kon liane malah melok-melok. Ora ana. Iya. Iya sapa wis kono sira dhewe. Sira dhewe no. Rumah saku. Ini tak delik ning jero sarung apa piye? Mohon maaf karena ini agak latah jadi ini alon-alon saja atau pelan-pelan saja. Yuk mari kita sambut. Mari kita sambut artis kita dan lagunya Banyuwangi ya. Apa wis kelakon apa? Wis kelak. Gelang alit. Gelang alit, jangan sampai masih gelang bersama gede ya. lagi, kayaknya. Yo! Lho, ayo toh iki lho anu Iki ngajak penonton Mbak Yu. Tapi sampean ora usah melu-melu. Yuk 3 2 1 yuk. Gelang alit. Hey. Hey ah hey hey ah hey. Hey hey hey. Oh hey kak. Hey. Hey ah hey hey ah hey. Putar. Hey. Hey ah. Hey. Putar. Hey. Hey. Mus kelakon semene wasi isun yari kakadani Hey ah. mono seni ya Oh.
Balung seru toh. Bagus. Asik. Sek, asik. Masuk enggak, Mas? Masuk, masuk. Masuk, masuk. Tadi mbok pilih ngono sewu. Niki tembang menika tembang sing sae. Terus tembang sae niku kedah nggih, kedah kompak. Kedah kompak. Napa-napane antarane inggil kali ngandhap menika kedah sareng. Kedah sareng. Ngoten ta, Mbak? Iya, nggih, nggih. Niki sampun mbah. Mas niku sing paling ujung. Oh, kirang kalih nggih. Nggih. Sing ujung dhisik mawon. Ujung riyen iki. Nggih, mungkin timbang geblak mriku Anu ngono. Samar kula dirubung laler. Ngono to. Anu kuwi awakmu ret sini. Sampun ket wau dirubung. Oh, wis. Nggih. Mas, gandeng iki sindene alus, Nggih. kalem. Niki kalem mawon gendinge. Aja ngadeg sik, Nduk. Sik. Lungguh dhisik. Lungguh mari ngono awakmu njulung prono ngono. Ya alah. Nun sewu Mas. Guyon. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Nun sewu. Nggih. Niki kanggo ngiringi men ngadeg Nggih. nganggo lagu sing sendu. Oh, sendu spotnya. Sendu niku nek Nun Sewu napa nggih Nun Sewu? Lagu sendu itu bikin hati menyeduh. Menyeduh padane mesti sedap Maksudnya kok. lagu yang kalem-kalem gitu. Oh, nggih. Monggo. Kula napa sinten? Loh, jenengan no. Wow. Sendu yang sendu. Kalian sing sedih. Aja sing sedih, lagu sedih ngawur ora usah sedih. Hanya istri saleha. Iya. Oh, iku itu. Dadi bocah iki iso dadi Tak pikir dadi- anu Mas Napa? Persil. Hanya gitar. Oh, Iya. gitar tua lho. Iya, Cak. Ya cocok gitar tua lho. Gitar tua Iki cah wedok. kayakno aku pedhot wisan. Setiaku. Kuwi duduk gitar tua goblok.
gitar tua sing piye to basa rapal. Sampean ki njaluk anak. Ora usah gitar tua iki Oh, cawe. anjane wis tuwa dadi lek mau melali ya wis Aku pas. lho Sama. sing nem kok, aku lho sing nem aku ya gitar nom nak gelem. Oh, Anu, istri soleha, ayo. monggo. Setiap keindahan sama dong mas. Kono. Setiap keindahan Duh, kok ndak toh Mas? Nadane kok ndak toh? Setiap keindahan hanya perhiasan dunia. Jajal karo ngene Kak. Dadi karo nyekel mik karo ngene. Nah, yang ngono. Nah, Setiap keindahan perhiasan Ayo Nduk karo Jumeneng. dunia. Ora apa-apa. Ayo karo Hanya istri saleha. Wah, ini istri gede nak ini. istri yang terindah. Sayang, Iya. kamu tahu nggak? Apa? Karena kamu di atas sini, Heeh. kamu tahu kenapa? Iya kenapa? Ditanggap goblok. Kayak takon toh. Ya wes seru lek kuwi Mas akhirnya lek arep nyapa. Enggak ngono sayang. lho. Kamu tahu, aku tahu kamu siapa. Iya. Karena kamu itu isi hatiku sayang. Oh, so sweet. Apa? Oke guys, iki kita cah nom lah iki. Ngerti basa ini berarti cah nom Mas iki, Pak. Salah Umur satu oke, sinden yang guys. berbobot. Salah satu sinden yang berbobot. Iya yang- berbobot kok dhewe ya. Lah ya Salah aja, rek. aja nesu ngono dadi. Ora usah. Mari bahasa ngene. Nak. Wis semburine. Rasa guyu Pit, rasa guyu. Pipit. Nggih, dalem. Iki mulane niki sering Nggih, kepanggil nggih, kula Mbak nggih, Pipit. nggih. menika. Nggih. Lah Mbak Pipit menika nembange lak dangdut ketingale mboten sae. Lajeng Niki apa? kedahe anu napa nu gubuk asmara. Napa Mbak Bilih niku lho lagune Tolji niku lho. Siapa? Jidol. Col. Cidol. Lah niku lak mboten gubuk asmara nggih napa niku Sriuning lah niki pas niki. Gubuk asmara. Ditayupne lak niki lho. Kula dangdut ya monggo, sakit monggo. kok. Lah apa iya? Iya Tak nak. jajal, nun sewu jajal. Monggo, Jajal apa jajal nun sewu. Apa? Sik, Lah apa rasa. penae? Loh, Apa penae? egois jajal egois. Egois. Iya, jajal deng nadane tok. Ora usah tingkae ora usah anu banter-banter ngambruk. Iya, egois ya. Coba dulu coba. Sedikit aja. Oke, Pipit. Iya. Oke, egois. Yes. Oh, alah. jane ngertine yo mek iya karo no tok lho jane. Mangan katul yes. Oh kok katul kok api men gamblong aku bendina. Bahasa Inggris iki Gamblong. Yo, nyelot ndek iki. Coba egois. Sedikit aja. Sami nih lho, Dok. Ada spiro. Harusnya tak begini. Oh, yo penak suaranya. Di antara kau dan aku sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Op. Ayo, jajal pikir kari. Pikir kari. Ya jajal. Ya. Tak jajal sih, Bos. Kula Bisa jajal. ini? Monggo, Ya monggo. iso to. Sarungku lah bocah iki mesti nembange yen liwat aku. Lah lek demenane bosku, Oh. yen liwat dari kenangane kae. Ya. Pikir kari. Lagu Cina kuwi. Lagu Apa? Cina. Yenli. Yenli. Iya. Yenli. Yen kelem tak cak rapi, Yen ra gelem tak udok ning jii. Ya, kok lati cekel polisi. Ben tak dicekel dijak remi. Coba. Yen kelem. yen gelem tak carapi, ora gelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Oh, yen kowe gelem tak sayang, ya ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Oke. Ternyata dia pokoknya
bagus juga meskipun dangdut bisa. Bisa. Ayo langsung saja. Apa? Bojo galak. Ayo. Ya. Kok bojo Wes to, galak? ayo. Ya pikir kerino lho. Ndak Piye? iso. Ndak iso. Ya Ayo. Allah. Jadi bojo galak. Ayo. Yuk. 3, 2, 1. Yuk. Wis nasibe kudu kaya ngene. Duwe bojo kok ora tau ngependake. Boleh juga. Sandang muring omongane seneng. Kudu tak trimo bojoku pancen kalah. Saben dino rasane ora karuan. Rasane bojoku sing ra tau perhatian. Nanging piye maneh atiku wis kadung tresno. Senajan tak simpen lempotono jero dada. Ya wis ben duwe bojo sing kalah. Ya wis ben sing ngomong wis saja. Jangan gawe aku susah. Nanging aku aja bisa tak topeng. Jangan dulu sing wis dadi jodone. Raja kahanane koyo ngene. Sungguh keterlaluan bojoku sing saiki musuh cilik wae aku mesti diseneni. Ame dolan ro kanca ora tau diolehke senengane nuduh aku dikira liyane. Yen wis ngono aku mau bisa menang tak jelas kok malah gawe kowe sepakat. Di matamu aku iki ora tau bener kabeh mbok salahno rumangsa wis paling pinter. Ya wis ben duwe bojo sing kalah. Ya wis ben sing ngomong wis saja. Gawe aku susah nanging aku lega bisa tak topeng. Wis dadi jodone dadak kahanane koyo ibarate tele sing wis dadi tempe kudu tak lakoni yen pancen ngene kalane. Apa duwe bojo sing galak merah keturunan senengane mencak-mencak. Ra usah dijetuni aku kudu kuat hati nganti tekan hati siramu tetep ngati. Tak kendel ae tak nikmati uripe senajane galak bojoku pancen sing bagus dhewe. Kuat dilakoni yen ra kuat Ditinggal ngopi. tetap cinta senadyan bojoku Masih bersama di Kutoro. Yo wis ben duwe bojo sing kalah. Yo wis ben sing ngomong wis saja. Gawe aku susah nanging aku lega bisa topeng. Wis dadi jodone dadak kahanane koyo ngene. Yo wis ben duwe bojo sing kalah. Yo wis ben sing ngomong
mati lakoni yen ra kuat ditinggal ngopi Tetap cinta senajan bojoku galak. dilakoni yen ra kuat ditinggal ngopi Tetap cinta senajan bojoku galak. Bareng-bareng bersama orkes Monata. Sopo ngomong gue? Hey ho ah ho eh. Ben duwe bojo sing kalah yo wis ben. Sekomone sekat gawe aku susah nanging aku wedah bisa ngomong yen wis dadi jodone nadyan kahanane kaya ngene. Terima kasih. Kuat dilakoni yen ra kuat ditinggal rapi sena cinta senajan bojoku galak. Hey! Hop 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 hop. Wonge wis kesel mengkis-mengkis. Sampeyan ki ora Lah, sampeyan ngesak. kebangetan Ora ngesake ngono, bodine kok ngono. Nggih, mboten Hati-hati, mboten. hati-hati. Menika sampun Mbak pilih. Nggih. Mbak Pipit sampun nika sing terakhir. Iya, iya, iya. Bagian terakhir. Awakmu ngomong wong gede ya. Sing delok. Kuwi pakdemu. Heeh. Monggo. Karo gue Monggo, ya, karo gue Mbak. jendela. Jeng kunjung monggo. Ya sepotana jeng. Jarangan. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ho ho ho. Niki Mbak Kunjung sampun diaturaken. Oh, gubuk asmara wonten panyunan saking mriko. Gubuk Nggih. asmara, Mas nggih. Gubuk asmara. Oke, siap, siap. Monggo siap, Bro. Yen liwat aku kelingan. Jogete lho, Jung, jogete kowe nang tengah kene. Ngono. Ora darana tet kok ning kono to, njlungup po ning sawah kono lho goblok. Nah, samono wis nggih. Gubuk asmara. Gubuk Monggo niki asmara. langsung mawon gubuk asmara panyunanipun Mas. Oh, lagu yang kedua, Mas. Apa? Lagu yang kedua? Oh, mamaku tak perawan lagi. Ya. Yo kabeh kuwi kabeh goblok. Goblok les mama yo ora perawan cah cengoh. Monggo, monggo Ya gubuk cok, asmara. gubuk asmara. Ah, kepenak iki. Alus-alus. Tulung agungan, Pak De. Nangis kami rasa. Liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golek jaga
sewu Mas Percil. Nggih. Anggenipun gegojekan Siap. mangke dipun lajengaken nggih gara-gara nggih. Nggih, monggo Den. Sembah nuwun sampun kersa tumut. Alah sami-sami Bos, sami-sami mbok bilih wonten lepat kula nedhi pangapunten. Dawah sami-sami. Anak kunduk bocah ayu limbuk ayu nyawapake sesaji ana ngarsane Gustimu ya no. Kuku sing tupa kumelun menengen tiasang peke kawengku sagung cacahan nanging sanget hangi